Nopo le? Kok raimu kok kaya wong bingung? Ngene lho, Pak. Iki mau to, aku iki meh melu latihan voli. Aku isih jigon nganggo masker, isih jigon nganggo pesel. Apa le? Percil. Pesel. Wow, pesel to le. Ana meh pesel ning omah duwe akeh. Kowe arep pengen voli? Nganggu official yang ngomak kaya nganggu lah pak, kok tak gue poli? Gawanen ya wis pak, aku tak mangkat latihan voli ya kena, sing hati-hati le iya pak mar poli yang takutkan berteng-seng nanti sing nganggu masker, sing nganggu facial wis bocah saiki. A few moments later. Halo, Leng. Kowe wis siap poli apa? Yo, ini wis siap poli. Kowe wis siap go pesel. Yo, aku yo wis siap go pesel. Kowe bar iki langsung ngapiri aku, langsung mangkat poli tak anteni nang omah. Yan, do latihan poli ora? Sik to, wis to, pesel. Iki opo pesel ku? Apa kodok? Hah?